Tangan nih. Tangan. Kai. Adong ini kan Kai. kira karo senam ngono. Dadah. Tangan dadah. Hei. Gila. Dadah. Ikan. Dadah. Tangannya mana tangannya? Tangannya. Dadah, cium jauh, dadah. Dadah. Ya, jetrake dhewe. Gampang. Nek Ini lah cecak yo. ini cecak. Iki di apa? Gah kok apa ae. Jepitan. Jepitane dibenar lagi. Lah. Wait. No. Ini loh. Kan rocker. Yes. Cium jauh. Metal. Amin sih, amin. Senengane dhek sing ngene iki raut-raut rewak-rewak ngene. Wong wedok kok senengane rewak. Kere ngene ae. Kan ngongkon mangane. Disasak ya. Sasak gawe gelungan. Sasak ya. Sasak ya. Nggih, sasak. Nggih, mau. Rocker. Iya. Kalau ngedong wis aman udah utang. Capitan siapa? Tabung dia. Udah utang dia kan yang mikir ini loh, lali. Ning telah kan gua ngira muni. Jadi kerasa deh. Ya bingung lho. Kancane yang biru. Ambek nyemen gelem. Karo nyemen malah gelem kok. Senengane kae lagi sing ora adus-adus ngono. Karo nyemen ora geloblas to. Padahal nyemen akeh bolote lho. Lah tangane akeh bolote. Oh, demen deloki bolot lho paling. Lah iya. Butone piye dudono? Pak Enan, buto. Aduh. Butone cekian. Butone piye? Nek nesu piye kae lah? Nek nesu. Nangis. Nek nangis piye? Butone, buto. Delok gambar bolotmu lho nek. Demenane delok bolot asine ngarep ngene. Butone piye, Nek? Oh. Butone piye butone? Butone. Apa? Aku tuku aplok kok kami. Banter. Butone piye, Dek? Butone. Oh. Ayo. Mantap. Nanti krewebul lah. Ngomong pisan krewol. Apa? Iya ta. Apa? Nih pantes lo, papa mama lo. Iya, jalan. Jalan.
kene. Cul-culan. Ayo cul-culan. Ngilu mama. Mau cari lagi nyumbur. Lanjut ke. Tangan nih. Tangan. Mata genit ya. Mata genit. Jangan buka lagi ya. Un. Aku enggak mau. Cecakin tuh, Cak. Cecakin sih. Dicecakin dulu. Say hello kamera. Sayangan kamera sayang. Kamera sayang. Kamera sayang. Iya nih. Kamera ini disayang. Ngomong. Udah mana yang betul tenang. Rambutnya jenis betul kok. Tidak ngomong bilang. Nah, wes. Dipegang. Kilo pegangan. Ayo, wes. Ayo. Biku sing ku lho. Sing motor iku lho. Wong rambut cah nang ngene mau apa ya? Wong ngene iki lho. Satu sama aja. Mungkring sarapan. Oh ben, cilik. Malah rat cukur. Ada iya tuh. Ning kok ngene. Tambah seneng kok kayak rock and roll. Gimana man? Memang. Jeneng kok cawe kok. Au. Ini kamera rambutnya. Kamera rambutnya baik gue. Burungnya. Kai. Dadi lho, Lon. Dung tang. Tak sopo ngono sapa? Burungnya. Kita onggoy siapa? Diri. Aku yang dirinya kita potongannya nganu loh. Pijet. Masas. Sawang dolek yang awak iki. Enggak tahu dong. Marah ya kok. Kayak ngono iki. Mambungi ning masmu ning. Kaila Spa. Apa jenenge pijet. Mira. Ini pijet banget. Ayo, Bor. Nyopok. Mabuk paling berarti. Dewe ya. Lelek bareng kondisi ngono. Bapang mabuk. Mudane mabuk kae. Lah jende Lah ndek iki. Ora ketepane sampean. Heh? Kene sepajan to. Tinggal balik. Lek tekone intan wis awan kakak wis para mono. Tuku dhewe. Ngkruk kok sambel. apa? Lah ngene rambutnya kruweting kok dimari dikeriting dikerli ngono ya. Gimana karo Pak? Pitat. Pitat ingin nolak. Iku dikuwek tuh. Dadah, tangannya mana tangannya? Tangannya. Mah.